Halo. Kula pun kuwangan dipijeti karo Pak Dewarto niku Pak Dalang. Heeh ta. Kula pun kuwasa lho niki asine. Heeh. Lah gur apa ngomongke kesel, Pak Warto iki kesele klipat kok sampeyan. Mergo njaba jero to nek kesel iki. Lah napa panggung piye carane men rambles kula ngatur liya-liyane lho panjenengane mong padate ra ngrokok maling ngrokok mergo stres. Ha iya. Stres mikir acara men sukses iki. Heeh temenanan. Mula dijeng kita mbok sayang karo Mas Warto. Monggo menika kula sugata simam nyamat dening Bu Sukesi Rahayu. Mugi-mugi jenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Ha iya ngono kuwi. Heeh. Nggih Bu. Sinom bablaske si kucing. Wah iya. Nggih, Bu.